Salam kangen kepada Mangayin. Halo, halo. Mbak Bini dalu menika sampun keparang rawuh Bobo Demang Bapak Kepala Desa berkah pangestunipun Bapak Kasun Pak RT Pak RW segenap tokoh warga masyarakat cung belut. Ki cah-cah sing nguri iki mbiyen celukane ya ora kok terus langsung Zen Krisna ngono iki ora. Lah terus apa Mas? Mbiyen nyeluk ya cung. Oh iya. Ki Mas sing tukang kendang barang iki mbiyen nyeluk ya ora kok terus Mas Buyung iki ya ora. Cek. Cung. Dan mulai cong. Ya. Panyuwunku bring siramu